Jadi udah dari sore. Jangan berantem, jangan mau nyawer aja kok berantem. Tak kandani. Kowe mau kombok anu kondo kon pemanasan. Iya. Pertanyaannya gur siji. Apa Mas? Lah wong kowe urung ngalami lho. Maksudnya ki olahraga ngono lho. Ya can aku ora ngalami nek lah. Wong olahraga arep badminton. Wayo. Aja lah ya bayake pedet gitu. Mau nyanyi apa habis ini? Iya 2 minggu lagi lah udah. Cedetan sajrone
sik. Hah. Ya Piye, bener, piye? ya bener kene iki wilayahmu ne dene iki nyambut gawe aku. Kalih. Apa iki? Angkuti piring. Angkuti piring. Papi Harno lho. Arak nyawer kok kaya papi ya. Apa? Nyawer. Sing kono wae tombok kok nyawer. Lah kaya mau lak mulih ngopo? Adol kabel lho. Adol kabel. Gusti Allah. Lah iki sone ganti lah sing ning kono mah diluntung, didol nggo nyawer. Ngaturaken Sugeng Rawo sing sepindah. Nggih, sinten, Mas? Mbah Darpo. Mbah Darpo. Heeh, yang atas pindah. Terus yang kedua, Nggih. ngaturaken Sugeng Rawo bose Kencana Wedding. Oh, nggih. Om Supar. nggih. Om Supar. Om- Mbah Darpo di Nggih, depan. Mbah Darpo niku lek Om Supar di. Wilujeng rawuh Mbah Nggih, Darpo. Darmian, nggih, monggo. Langgan kari sekeca sik dahar ya, Mbah. Ayo bener. Piye wis itu judulnya urung ki manten iki? Urung. Yang tadi ada ya apa? Demen. Oh, nemen. Ya habis ini ya. Cedetan sak jroning hati ya telur Gazo. Gazo. Duduk sama dia. Nggih, dahar riyen makin lebih besar. Ayo joget lagi Pak Nggih. Zo zo
Eling-eling kowe Risma, Evi nang kene nyanyine. Iya. Khusus Lintang nang kene. Hari yang mantap. Mantap. Aduh sedap. Kamu di Kemang, aku juga. Gila Di memang. sayangan kebetulan. Pino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak nganti lingsir Lomboke oke. Lomboke, kakean lomboke. Apa ta? Gak ngono. Wis ora main ah. Aja mundur-mundur atau maju wae. Tak pernah kucap hello pergi ke Malambai. Harimau, harimau. Harimau banyak. Tak pernah hancur hati otaknya bersopai. Harimau, harimau. Harimau banyak. Oh Thomas. Ijol. Piye? Wis ora patek pedes. Ih, enak. Pir pir patapim, pir pir patapim, tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Pir pir patapim, pir pir patapim, tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Cek. Aduh ya Mas. Sing iki nggone mikir artis. Biasanya nek mikir artis sih apik ya Mas. Jan. Janjane kok ngene nganti Kowe iki nak
bendang mlebu TV. Iya. Bare seko kili. Ajune Mas. Seko kiri kan irunge puret. Aja ngono Mas, engko ora sawer. Sapa? Ah, lha jare penyanyi lanang ora payu. Ora sawer apa lho? Yo sok-sok yo payu lho Mas. Ora sak kanggo ra lengan aku. Nyatak kei. Ndi? Kene. Hah lho wong kena iku. Aja, engko viral. Oh iya ding ora ding. Jangan begitu ya. Semakan. Oh bukan. Ojo, moh. Kamu ngapain nungguin aku? Nungguin ya? Ya Allah kasihan banget dari tadi ngejogrok bae di sini. Ayo, ora situ. Nyawer sene. Mau aku nggak mau nyanyi lagi kalau belum disawer. Pak Giatno mana Pak Giatno? Pulang. Oh, Capek. pulang. Ih, lucu banget. Iya, rendagel ke tekan kamera. Aja, kuwi bagianku. Janjane kowe ning endi? Ya
kasih Terima matur kasih suwun. banyak. Sedaya kemauan keluarga besar Nggih, saking Bapak matur sembah PKMC. nuwun. Terima kasih. Pripun? Arangnya greg-greg. Ya rapale. Oh,
Sopo wi? Ora walwelo. Sopo wi? Nek Satimen. Oh, Bang. Aku ora omong lho. Ya. Siapa? Lek Satimen mau nyawer. Apa ndek duit? Sesuk ratuku Brambang. Iya, sesuk ratuku. Lombok. Katanya saweran dijian sore mau gitu. Oh, dan bayaran. Ih, Mas Ferry. Gak bingung. Ojo ana Mbah Harjo. Harjo, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo Mas. Ayo. Pir pir pertebim pir pir pertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Pir pir pertebim pir pir pertebim tralalelu tralalelu tung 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 sahur. Asal Masuk deh. Masuk betul-betul deh. Awas deh. Kunjuk Mbak Kakung Harjo kang saking Sragen Sugeng Dalu Sugeng Minjangan Akar. Bismillahirrahmanirrahim. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Rino wanita anti-anti Wandi ati tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Apal to? Dan Andane ya. Aduh. kemangjuan. Disidang nek kromo setengah jam karo Peri. Oh, sama Mas Ferry ta? Oh tak. ya Allah. Unek-unek gitu. Terima kasih ya Mas Ferry ya sudah diunek-unekkan. Ya kursi jipit apa lah kuliahnya ora nek. Mumet ya. Podo Mas. Nek- Enek kancane. Mak Numi, Mbak Numi. Aja sembalang saat terus rasa iki obat tekan layu ora suwe aku beli iso sumande ana ing sisihmu. Ayo,
Bu, aja ngisin-ngisini to. Bos, sego berkat sangune 70. Yo, aku tuh. Job keteng 15 juta lho. Mas untungnya 5 juta. Nggih. Waduh, lah nek dineke sing panen ndak harus ya. Panen ya? Iya, sesuk eneh iki. Di sana. Cah cilik wae emoh lho 10.000, Bu. Golake. Aja semalam. Oh, Tresno iki. Ora suwe aku beli. Terus Mas, bisa sumanding terus ana ing sisiku.
Pripun iki? Gun joget tok lagi. Ki kok nganggo dadi nganggo jepat barang kok ki mau Mbah Darpo. Gue apa tasmu? Sajene Mbah Darpo gur semangka iki. Alah alah. Ketahuan lo belas. Lah nggih. Lah yo ora nyanyi ora ana yo bluk. Sing dijaluk ora nyanyine. Lek Satimen, lek model kabel ora entek, Lek. Ayo. Sayuk rukun. Jaluk komandane. Nyun juragane. Telas sanjange Bu Bos. Ya. Lagi dudut. Nek teko jam 11. Pripun? Urung. Tekan jam piro? Jam 11. Dudut saweran ning ATM. Jam loro. Ayo. Semangka. Wah, wah lagi maca asisten lagi iki. Wah. Wah ya Allah, undang-undangane saiki ndek asisten. Ala wong ala wong enek karepe nek Lenardi guys. Ada maksud terselubung. Ayo tak Dek. Sayuk